Apa iki sak takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku kamas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku Wagya, ya kuwi ya. Heeh, ya kuwi ya Wagya. paribasan krangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang Rokokmu, Dik. tresno Mas Gedon. Wong mantu Mas Gedon. Pilihane wong tuaku saburane yen gawe lara ati. Pade rokokmu, Dik. Ada air musik, Edin Jaya Pro Audio ada air musik media, ada di Nawa. Hei. Ada yang dipanggil. Goyang musik air musik. Teneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku penting ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesek menjerat
Terima kasih Bapak MC.